mangan gini lho, Cak Bayu. Cak Bayu. Mau enak ya sambelan. Sambelan. Apa? Sambelan. Ya di sambelno kok sambel. Iya lah yo, iku menu. Mak. He. Makem kali. Biasane nggih. Nggih. Biasane wong aku. Aku gurung tau mangan rene kok. Mangkana dadi guru dilereni. Gak ngono koyo laris-laris biasane yo. Koyo sumpah aku kaya iki mrene. Aku kaya iki yo mrene kok. Biasa-biasa. Oh, biasa maksudnya piye sih arek kuwi? Padahal menune yo mek sitok tok iku tok. Sik tak balenani. Cak, maem kali nggih. Ampun, ampun. Ampun. Dereng kula coba. Eh, wis menune mek iki tok. Oh, ngomong biasane kuwi anjene wis mek iki tok. Menune mek iki tok. Yo gak ngomong biasane ngono lek biasane koyo ngono aku yo wis bolak-balik mrene. Eh 8000. Hm? 8000. Bayar dhewe dik. Hah? Bayar dhewe? Yo tak bayar. Ih, terus 2000. Iki tak. Cek susuk iki. Susuk. Cek susuk 2000 ae. Tak bayar riae. Iki nggawe iki nggawe iki. Iki. Oh yo yo wis. Susuk. Yo susuk iki. Langsung. Langsung opo sih? Kan kene duit cilik. Gorengan ya. Gorengan. Kok njuk gorengan ya engko. Wis ngene aku tak nglompokno gorengan aku bayar gorengan atuh ku mangan. Oh, kok isone. Lah iya susuk cek aku aja. Nang kok ngape dhewe gorengane ya? Yo. Tak kora-kora sik. Lah kok ana rambute? Ya aku rambute lele. Kakekmu arek gak ana rambute. Wis mangano aja ngomong ae ta kok ya. Eh rambute ana telu sumpah. Ganep nang loro cek ganep. Masa Allah segone watos rek. Sudah aja. Nah iki beras sembako ta? Iku ajeng dhewe lho aku. Ajeng karo ngomong iki lho. Kayak beras sembako rek. Wong rene mbayar kek iku e, godhong luntas. Duduk luntas kemangi iku lalapane. Mas ana krikile, Mas. Gak ora. Kayak gua ngono lho, Mas. Ora. Ya Allah krikile rek. Jareng gua e kok ya. Aku warak kerekel lho, gak warak sego. Ya sampean kelompokno sak trek lumayan. Mas, eh, lah kok pakane lele ono nang kene, Rek? Piye, piye? Iki mang lelene jorep marah-marah mok goreng ngono ta. Pakane lele Jakarta ta? Ya sebab. Eh, iki ana tak gila, Mas. Sok merengku. Mas, ini pempeknya anak. Ya panganan pisan panganan. Mesti ora. Rek mangan gratis kok. Aku mau tuku napa? Mangan gratis enak rek. Kok kok di warung gratis iki lho. Gratis. Anjing. Pokok iki ben dina perbekasan niku gratis ah. Kok kon niku guyon. Guyon niku nang guyu aku wong aku lu medidi. Kok ngene. Terus ta iku hi. Kok mangan-mangan iki kliwan iki ngene. Ngene. Ini lo kan nang gak ya bekliwon ini lo guyu bekasan ayo be guyu bekasan gratis ya eh anjingnya bukan gratis temen tau itu gratis sumpah enak enak gratis kok ngomong sih jalan makan dipilih apa gak gak apa menet apa menet tuwe elek ini tambah dikai tapi ini pokoknya lek melbu melbu merune itu kudu angkli angkli itu kono angkli ini aku emang merunu angkli ini ya itu gratis sama temen temen memang lo tau ambil melet. Ya aku temen. Aku melek ini. Ini. Aku mang tok kene. Iya. Ini. Ngono. Sampai ngono. Iki longgonku. Tak gawakno. Apa? Angli aku ngono. Ngono tok gak bayar. Gak bayar. Sumpah? Sumpah. Yo gelem aku. Iya, coba nek ngono nek ngono. Mulai sak sak minggu aku ngangkle terus. Iya, mulai kono. Lah ini. Ya, ya aku nunggu rodok mugeri-mugeri. Ah wis ngono. Kuwi gunae. Tapi muter kudu ngene lho yo. Angkle karo melet. Gak bayar, temen. Gak bayar. Sumpah, sumpah ndang angkle sak tek. Mang ngomong pare pare mang rene mang yo angkle. Iya Pak, pare tes toko kono ke sleo gak ido. Ayo cepetan ke lantai kok. Melet, melet. Apa-apa melet pokoke mangan. Kono lho. Hah? Dalane kono. Kamar temen yo ya. Bayar. Ada guyu ta. Wong aku kon bayar yang guyu. Enggak apa sumpah sumpah. Ada guyu ta. Enggak. Aku mendidihmu.
Aku yang nggak gue yang kuisin, nggak boleh pangan sapi ring aja kayak gue. Iya, cepetan. Aku nggak mau dansa ngedang lah masalah ini. Iya, mulai kono rodok mundur. Ya Allah. Cok guyu tau. Orang guyu. Cok. Oh, kamu ingin ya? Nangan gue. Iku ngunyah. Ya Allah, kenri lah, hoblok. Lah kenri mbak pangan. Ngomong aja. Kau nanti daging garam apa ini pangan? Kenapa kenri? Ngomong aja, bukan merek tuh. Ayo. Wah. Kau kenri, aku sumpah. Pak, mangan. Nang jero. Heh? Nang jero. Pak, mangan. Hei. Pak mangan guguk. Heh? Guguk putra guguke. Aku mang Pak mangan guguk. Oh iya. Pak mangan guguk. Oh iya. Nggih, biasanya. Heh? Biasae. Biasane. Iya apa piye? Iya biasane. Ya ngomong biasae jawab piye? Iya ngurus raimu, Pak. Kak, heh? Kak ngurus raimu, Pak. Ngono aku mang terus gratis. Lek ngomong gak ngurus raimu, oleh embo jrik yo. Iya. Gak ngurus raimu, Pak. Tuh di sini kan ngomong koyo. Iya mangan kok biasa ae gak ngurus raimu. Lho. Kok tambah nyeneni iku to? Oh, iso ngono iku apa-apaan. Asline iku iku cara ngono seneng lek digawe ngono. Ngono. Iya, Pak. Raimu, Pak. Raimu, Pak. Bakul dirai-rai lagi. Aman. Gak peduli apa sini Pak coba ya persoan Pak gengge mau beda es teh anu yes yes susun apa? Hah? Susun apa? Kudangnya ternyata apukat apa ternyata? Apa? Anu apa? Banyu putih ya banyu putih saya ngilai stok panas tak adem? Hah? Panas tak adem? Adem adem. Wah, iki lho. Apa? Iku lho, iku lho, rino. Apa? Hei. Apa? Hei. Iku lho kate mangan kate gak bayar. Duh. Bayar sik. Bayar sik. Go mulayu neng kok. Bayar apa? Bayar sik iki 8000. 8000 mang ambek jus. SS. Sampeyan kenapa sih ngece aku ta, eh? Jadi narara yang kle. Kak, Ismail, emang bisa nak kena jus berarti total 15.000. Kau mundur lah. 15.000, sa. 15.000. Masuk kurang mundur tak milih. Apa ini? 15.000, 15. Kau usah, kau usah yang clear ini sis. Tengok ini. Jadi ini mungkin emang gak bayar yang kle. Men, 15.000 ya. Bayar eh, cak oke lah medika yang membayar kit awal mang, nggak turunnya mangan membayar. Temen lu ngece aku ta. Dari ukil mang kono engkle itu gak bayar. Temen ku dibijui arek loro gelem. Sampeyan sing dibijui wong jare bayar arek loro langsung ngale. Iki lho sego kok gonanku lho apa kok tambah aku. Gak bayar langsung ngaling lho. Wis bayar. Iki mang sego didelep tut langsung dibayar no jret. Ki bayar. Oke, mang ambek tak jusno 15.000 kene. Kok dijue, Pak. Ayo 15.000. Aku gak sing ngile monggo-monggo, Pak. Sumpah gak jadu ya aku. Sumpah gak jadu kok. Jaluk piye. Sama jaluk piye. Jaluk dirabainya bojomu. Guyon dadak no. Kak ngajaknya temen aku sumpah. Terus jaluknya sama piye. Biasanya emang. Itu dihukum ini berarti ini. Dihukum apa sih Pak? Mangannya dihukum kok. Sama jaluk dihukum apa? Bapak presiden kayak makan gratis. Apa? Aja pokoke ya. Ya dihukum apa? Ya sing ngene kan kora-kora piring aja kora-kora piring liyane wis gelem aku. Mas ngono lho kora-korane sak korae kabeh. Wis ngene. Apa? Hei. Dan ngono. Ya. Wis ngene. Hei. Kae iki lho Pak ngono ngono. Kakak wis tak atur dhewe. Nduk omahku kok delok. Anakku dolinan kan. Arek cilik iku. Aku ket mangku nduk warung. Nurokno gak iso. Makane aku wis fokus nduk warung. Sampe gendeng aku arek bojoku ku kerja. Nurokno arek cilik ngono. Saman nururu, saman mong.
sampai turu. Dan wis turu baru sampean gore ne. Wis iku hukumane. Gak bayar. Gak bayar gak apa-apa wis, sebagai sampean nururu. Sampean ngomong sampai turu. Ya Allah, sampean tak bong sampean. Wis. Ya wis. Kok pra duwe kate mangan warung. Kon niku ngawur. Engko repok. Gak ngono, engko lek cak silo gak duwe dhuwit iku piye? Bapak cek cek di penjara seumur hidup. Eh, maksudnya apa? Cek di penjara no wonge kok saleh mangan ra bayar. Rek, penjara seumur hidup karuan kesalahane mateni wong ngono. Mosok sego sak piringe katik di sidang, rek? Pembohongan, nek. Pembohongan apa? Pembohongan. Awak dhewe sing bohong, awak dhewe kan ngomong gratis. Ya berarti awak dhewe sing salah. Ya wonge kok jenenge warung kok ndi gratis ngono ya percaya. Awak dhewe kan bijuki le. Lapo? Bijuki cak silo kan. Kan ini dhewe mangan gratis padahal awak dhewe sembarang bayar nok ngarep. Berarti awak dhewe sing salah asline. Lah sakno cak silo. Ya salah ya lapo salah ya bener bayar kok ngarep kok salah. Awake salah. Tapi kan bijuki cak silo. Luwe salah nek gak bayar ku salah. Iya tapi kan awake dhewe bijuki cak silo. Lah lapo sing bijuki? Kan ngomong gratis. Iku marketing. Marketing gondolmu aku. Aku iku menjalankan jurusan sekolahku. Bisnis digital ngono, diulang guruku ngono ya. Alah ngomong sales ngono ya wis bisnis digital barang. Anjine bisnis digital jurusanku. Gak engko tak sira piye? Oh, paling songon korah-korah dik paling dendo 5 miliar. Gak mungkin lah. Wong wingi sing kasus korupsi ku, korupsi pirang triliun ngono. Iku hukumane 3 tahun dendone 5000 tok. 5000. 5000 indil-indil. Iki nek kowe Surabaya ge bayar parkir cek kurang. Kurang. Iki jelas 5 miliar iki mangan soalnya wis kadung mlebu weteng. Gak mungkin ah. Kae iso ya ditokno berupa sego pecel maneh. Dak. Wong kok lek gak duwe dhuwit piye? Babang cek kapok, cek digepuki wong nuk kono. Gak mungkin nek digepuki tapi sakno iku lho tuwek dhewe rek. Umure cak silo iku sekitar 87 lho. Temen. Dilungkas abet berarti. Lho gak, anjen iku dinomno nuk KTP iku dinomno. Asline saiki umure 87. Sak durung merdeka cak silo wis anu. Wis opo? Ora lho. Berarti melok pian perjuangan iki. Gak melok cek cilik yo an. Sakno lho rek. Malah kora-kora ya kok. Iya paling cimbang, ngomong kora-kora. Cimbang nganggur. Kenapa gorengannya? Kenapa sih ndak ide ngono mang? Kenapa sih ndak ide ngono? Kan iku lho cek sekolah, kudune karo wong tuwek gak oleh ngono. Cek kapok ngono ku. Aku yang trik marketing. Oh, trik. Terapkan 3S. Apa iku? 3S. Apa? Senyum sapa salam. Iku masuk jadi marketing ngono. Marketing. Kak, enggak ro arek. Kon kebacut kono. Lho, kon ku sampean rabi maneh? Rabi maneh untukmu ngono. Lah sampean rabi maneh? Kok wis tuwek ndu anak cilik, rek. Kon iku gak wedi dosa kon untuk sik apa apa sik lho duwe anak cilik saiki cak. Ora untukmu ora. Duwe anak rek, rek. Gara-gara kowe rabi gak ngundang-ngundang, menembe nek rabi ku ngundang-ngundang. Rabi bojomu ngono. Kan dua anak cilik kudune lho kapan sampean lairno ini kronologi gak boleh eh bojone sampean rondo ta maksudnya sing rondo ketara wis dua anak kok oh iki anak gawan berarti iki bapak tiri ndo gawang gawang anak gawang gawan gawan matani n gawan matani n iki gara-gara kelakuanmu iki lho mangan enak-enak dari gratis aku mangan tak tambah sembarang ngomong. Jenenge sapa ndok? Kok ngene mau. Kae mesti piye aku kon ngomong kon ngerti? Diokop ngomong sami sak turue lho. Ya nek nang turu iki. Aja gelem turu ndok. Kok aku kok dewe mangan tak takon til mangan enak. Emang gratis gratis baik kok dibayar. Iki lho iki lho iki lho sing anu. Kon njenengan ngono wong tuwa. Ora popo cuk mom. Warunge yo
umumnya aku gak sok bayar paling kongan korak-korak kan aku dunia ngunuh ya aku ngomong anaknya oh sampe... berarti gak ada korangan gak ada piring rusuh ya bener lah kan kok anaknya tak korangnya kan lo gak ngunuh anaknya aku didusi gak dikorai lek sing dikorai aku perabotan rumah tangga aku dikorai jenengin tapi lek anak aku didusi hukuman warung ini apa gak sok bayar korak-korak ya itu anaknya duduk lek menungso aku gak dikorai tapi didusi lek piring iku gak didusi tapi dikorai. Oh, lek iki tak korai piringnya tak dusi dadi engko. Kuale, kuale. Kan kuale. Iku kudu ngadepe sing kuale lho si lo. Lah meneh-meneh kene ngono aja ngudi ngene iku. Dikau dikau lho sing dikau. Tangi mamalah di penjara ya umur hidup wek. Mangane penjara umur hidup lho kok. Endi lho? Dirijine cakut ya. Lesu, lesu. Babal. Hei, iku ngelak mi ono. Wes kudu aku kok tugasnya ngene turu. Ibu-ibu lagi makan mesti lereng. Ngono kena apa? Ngono kena apa? Yo kayak setan ngono. Tahu lah. Tahu ibu-ibu ngono kan. Mungkin metel. Iya. Dadi ngene cetluk mencolot. Gak. Ora iso. Ora iso. Ora iso. Ora ibu-ibu metel. Ora iso. Ora enak moyo. Jadi pas ngene roto. Jadi kok gak ngawai mungkin sering entarane. Anake nangis dini ngene. Dicuthik ngene iki tum mentol. Kaono. Ada nukur pas ono kiri ngono. Pas godol kiri. Untung godol kiri ngoyo apa. Ini ya apa sih aku gak nengok? Ya gak apa-apa lah, ya melaku-melaku bayang no, gara-gara mas gosak piring, dukung ini iya nang turu ini gak apa-apa lah, Cah jenengnya gak ngantuk kok gak ngantuk gak ngantuk, kok kok nururu ngantuk, dok? Ngantuk? Oke sampe cak guyon guyon apa? Kayaknya ini guyon sampe namanya siapa? Aku Silo sumpah, oke sampe namanya siapa? Bisa. Oh, sing jowo cuwe. Kan iki jenenge. Kan iki. Kan nek ngene iki lemir rek, sakno rek. Suwe kan mentul iki. Ku tau di dewek ngene lho. Waduh kan. Wah, aku peta motor batu. Oh, ya kira tak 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 tak. Mau ke mana? Mau ya mau. Aku lho nakoni iki kene lho. Tarono. Hei, sampean anaknya siapa? Bisa. Namanya Gisa. Ibunya jenengnya, nak jenengnya. Jenengnya siapa? Namanya siapa? Ibu e, mama, mama. Mama. Mana mama e? Aduh. Ayo tumbas es krim. Mau jadi gue bocor aja. Ayo tumbas es krim ayo. Ayo tumbas es krim. Oh, kamu tak kali gak turu-turu aja. Sita, sita. Stop bro. Ayo ngantuk, bisa ngantuk. Ngantuk, itu bisa turun dan cemnono kali. Iku mati. Iku mati. Iku mati. Iku mati. Iku mati. Eh arek aku duduru. Iya tak gawe mlayu iki bari turu. Pegel sampean. Mati kan turu. Arek lo tambah guyu. Arek tambah guyu. Tutu. Kan kudu niki. Awas pitik-pitik. Pitik-pitik. Pitik mlebu nelek iku kok. Jukun-jukun. Ngamur ae pitik ku dhewe kok iku. Dibakar. Agak. Wis gak ngrekon kok nek dalan turu iki. Eh pitik iki lho kok apil ngakune. Niki lho. Pita anemia. Kenapa ini? Anemia. Apa? Anemia. Anemia itu apa sih? Anemia kekurangan zat besi. Anemia. Enggak iya wis serot takok iki. Kon ngomongnya keliru. Sik tak iku aku. Eh. Wis. Heh. Tak go nang dokter tak kok nyuntik turu. Iku suntik mati. Nang dokter minta 2000, 250.000. Wis gak apa-apa kok sebeting anake turu, Pak. Sampe nak rugi. Yo gak lho. Lah wong timbangane ngeter arek iku suntik gak palang bayar. Bayar 15.000 segon. Tapi durung turu. Tapi kan gak diokom. Sopo? Sampean. Wong diokom iku mang sampe. Ah, bayar 15.000 wis gak sida diokom. 250.000 nang dokter. Ah, 15.000. Mesti guyon, mesti guyon. Sing guyone sapa? Mesti guyon. Wis tak ono dokter antri. Antri ono. Sing 7 meter. Heh? 7 meter. 7 kilo kok. Gak ngarah. 7 kilo ya. 7 kilo iku jarake kene-kene Trenggalek. Akhir aku ngayal aku. Aku bu ini darurat ini. Aku ngono. Kenapa kok darurat? Ini selak kepengin kan ngising. Selak kepengin kan ditidurin. Ditidurkan. Ditidurkan. Ditidurin itu dimpai. Lho iya lah ditidurin itu dimpai, Cak.
Oh iya. Gak ini tidak ditidurin dokter aku. Ditidurkan. Sampean suntik. Biar cepat tidur ngono. Ini mahal, Pak. Enggak peduli aku. Sampean karo menggerek iki. Karo menggerek piye? Dan menggerek iku kene. Lek ngene iku koyo sampean kena epilepsi, sumpah. Wedi dokter. Iya, heeh. Lah masih wedi kan kok kene. Lek ngene gak wedi gila. Wedi, aku kene. Iku gila, sumpah gila. Gila. Iso gak bedakno wedi karo gila. Yo, ngono gak kira. Sampe gila apa wedi ngono? Lapo mbahas iku. Tak apa tak. Kan kudune mbahas duwe iku mang. Iki kan nyeritakno. Lah nyeritakno. Lah koyo mang awakmu ya takok ngono. Lah iki takon e. Kenapa sih iki? Lah kena gawe bungkus bayi mang. Hah? Kena gawe bungkus bayi mang. Tak kena nang wontone turu kok. Piye terusan nang dokter? Akhire ngaduk mang. Ngaduk, ngaduk. Utangane ngene. Medidi, medidi. Medidi. Dok. Gak ngono. Dok apa terus? Terus ada dokter. Dokter. Ini gimana? Ya, gimana? Ngaduk, ngaduk. Apa dhewe sing nang dokter iki sapa? Aku tak sampean. Aku. Lah iki sampean kan sing ngomong. Lah aku sing ngomong kon kemarin ngomong. Gak meneng aku. Kon. Meneng. Enggak meneng ae meneng. Lho, sampe sapa sing nang ceritakno sapa? Lanang ta wedok dokter? Lanang, lanang. Dokter gigi. Sing gigi wedok. Oh, sing gigi wedok. Sing wedok susune metu kan. Kate jelas no iku. Dokter dalam. Berapapun dokter dalam. Dalam. Dalam apa? Dalam kandungan. Akhirnya berapapun biayakan aku ngono. Dokter umum itu. Biayanya. Saya ngomong ke dokter. Berapa? Ngomong piye? Berapapun biayakan saya. Biayanya. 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 Aku guru bahasa Indonesia. Jadi biaya itu di anak akhirannya lekan itu biayaan nyap biarat biayanya berapa? Biaya ini loh kaya pak duduk aku kan gak melomor kenapa ngomong kaya ini kan ini nyerita kita ngomong gak berapapun biayanya saya bayar pak. Oke ya ya apa ya ya bagaimanapun ngono loh kayak ya apa ngono bagaimanapun ya kan takon kan. Oh gak bagaimanapun. Bagaimana? Kok lah teko ngomong ngono nang dokter e. Bagaimana? Pokok ya ya oh gak ono bahasa Indonesia ya ya. Bagaimana? Anak ini harus tidur. Anak ini oh, ngomong iki. Terus dokter. Terus dokter manut. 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 Iku dokter umum. Umum aja ngomong nang masjid kok. Itu umum ngono maksudnya dokter umum iku dokter bukan spesialis. Bukan dokter spesialis. Ono kan spesialis penyakit dalam. Penyakit keluar, penyakit keluar sendiri. Macam-macam. Gak enak. Jadi akhirnya bisa saya suntik pak. Ini cepet. Suntik mati. Turu sedang diwong lah aku. Anu CTM berarti. Eh? Obatnya CTM. Kau obat tidur. Eh CTM itu. Oh kak tulisannya obat tidur. CTM jenis. Suntik. Oh paling paracetamol. Parah diri. obat paracetamol iku ono obat tidure dadi arek diombeni paracetamol obat penurun panas iku mesti ngantuk diombeni barang mang diombeni apa ciu bongko iya paracetamol apa aku takon iki kan sing jelas iku apa ya obat tidur terus akhirnya paracetamol diombeni dhewe ngono aduh blek turu kene sampean ngomong dokter lah bagus dokter bagus lanjutan bangga no. Dokter kan iku biasane lek bapak nang anak ngene lek dokter matur suwun dokter nggih saya gak pan apa no bagus dok. Dokter gak manggel gak cuma ngene dok untuk iku tandane apa sih ngono iki tandane muring-muring gak untune gatel emang gak iso yo mari ngene gak iso untu iki prasaku benda sing gak tau gatel sumpah lho untu gatel iku piye sih nyatane dokter nanti kukur apa dok selilit iku gak gigine gatel jare ngono sudah iku dokter tau gendeng sih asline mari ngene lah sini yo ya yo selilit niku Selilitan. Iso buwok. Sing blek iki unine apa? Ya mari kok kok. Lah sing blek iki unine apa? Embur padha koneng-koneng piye.
gila gila nih kok wis tak bayar 250 terus sayang aku sak sampean rugi bayar 15.000 sego wis mari yo gak no yo iya no bayar 15.000 dihukum yo yo gak no opo mengeluarkan uang yang tidak seberapa palak aku yo palak mulih timbang gremeng ae sampean wis gak melu urusan aku begitu saya pikirkan masalah uang jadi gue hei ini loh tadi bisa sotek dokter.